المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين واقتدي بإكثار العبادة بأولي العزم بأولي العزم لا نجا اقتدي ngawiti sirah memulai sirah kelawan nakehaken ibadah biulil azam kelawan kang andueni azam ae al azimah tegese azimah rencana tinggi azam yang kuat bil amri ing dalam amar bil amri ing dalam amar makruh wan nahi lan nyegah wanuha lalan kelawan kang anduweni pira-pira akal ay al-ukuri tegese pira-pira akal wawalan uke nuha bibabi dominun kelawan doman nun wafatil hal jamu nuh yatin ibu jama muprone lapad nuh yatin wasumiyal aklu biha dan denarani apa akal biha kelawan nuha minal anbiya wassalihin saking pirang-pirang nabi wassalihin lan para salihin walakat mak dan ajak komat sirah fi antah sudah di dalam arab yentah tak sudah maning sirah malam tazrok di dalam seragini orang nandur sirah. Jadi lo kita ngarep-ngarep sesuatu sing pengen panen tapi orang bilang nandur bagi nazarika umniyatun karena satu negatia kapma ngarep-ngarep sesuatu sing panen tapi orang bilang ngingu be bagi na umniyatun iku angen-angen iku ngarep-ngarep sesuatu sing orang lain walaisa birojain dan merangana igaya dari birojain iku kelawan makom roja wala ta'ala dawliya Allah ta'ala imlafan wa dhalikum dhannukumul ladhi donantum birabbikum ardakum ba'asbahtum minal khasirin wa dhalikum dan utawi ikalah sirata bega don nukum iku sangkanane sirakabe alladhi sangkaan kang kang donantum nyangka sirakabe kelawan pengirane sirakabe ardakum ing ardakum sirakabe pasbantum tegese mangka dari subuh-subuh sirakabe minal khasirin iku saking wong kang rugi kabe walai taman somalan menawa-menawa sapa wong kang puasa ya si wong wasolalan sholat ya si wong wajah adalan jihad ya si wong wakakolan takwa ya si wong Allah yang Allah ta'ala ditakil masih lawan tinggal gerang-gerang maksiat gu piro lau ngangka dan ampura lau apa kue si wong Allah ta'ala dawi gasap Allah ta'ala ing ayat paman kana yarju liqa rabbihi falyamal amalan salihan wa la yushrik falyamal ika walaika mangkutri sapa-sapa wong kang ana ya si wong yarju iku ngarep-ngarep ya si wong ing petemune pangerane si wong falyamal amal mangga becik ngamal ya si wong amalan suamiha lawan amal kang bagus sesuai syariat ayo pamangkana ya khopo tegese utari sapa-sapa wong kang ana ya si wong ya khopo iku khawatir wedi ya si wong almasiro ilaihi inggon kebalik ilaihi marik Allah ta'ala au mangkana atawa uwong kang ana ya si uwong yung ambilu iku ta'amul atawa iku ngangan-ngangan ya si eman rukyata rabbi ing ningali pangerane si eman
Falyamal mangga becik amal ya si uwong amalan kelawan amalan yo yartadi illa hukam diridoni kangeridoni huing si amalan kangeridoni huing amalan Allah usama Allah ta'ala walau kodinan halen senajan iku kedik bahadi jumalun manggau tawi iki almadguratu kabeh tutur kabeh bilkis misani dalam bagian kang kapindo jumalun iku pira-pira jumlah bima yang tadi saking barang kang seyogya atau penting anta fogo anhu apar pienta ngejaga sirang raksa sirang anhu saking emak jawari ahud dohiro ing grapira jaware hek sira anggota badani sira al-dohiro kang dohir ae sab'atil mutaqaddimati tergese anggota badan kang kelima jaware anggota-anggota kang anggota-anggota kepitu kang wis dingin wa ghairi hadan liyane sab'atil mutaqaddimah wa analu hadil jawari innama tarasyaha ya tarasyahu tatarasyahu dan utawi pirang-pirang amal ikhya jaware anggota innama iklani pastine timbul iya akmalu hadil jaware aikan syahu tegese timbul iya akmalu hadil jaware min sifatil kalbi saking gerak-gerak sifat hati poin aronta hitol jawari mangka lamun ikan harpakan sirat ing kejagane pira-pira anggota al-gohir okam gohir bangalai kamangka wajib onai kainan tase sirat bitak hiril kolbi kelawan nyuci akan hati bahwa mangkau tetap hiril kolbi takwal batin iku takwani batin kola Ahmad bin Habrawe kala ngantika sampai Imam Ahmad bin Habrawe inglapan al-gulub aw'iyatun utawi pira-pira hati aw'iyatun iku pira-pira wawadah tergantung apa sing diwadahi namun ngewadahine kecoperan atau si petuga bakal mampu Ba'idan talaat minal haqi mangka tatkala nerima kepok ia kulub saking hak kebenaran doharot mangka dohir jiadatu anwariha apa tambah kira-kira cahayane kulub ala jawareh ngataze pirang-pirang anggota Wa'idan talaat lang tatkala higa nerima kepok ia kulub minal batil saking perkarakan orang bener doa rot mangga dohir jadatun zulmatihi apa tambah dolime kulu ada jaware ngatasi jaware wal kalbu wa mudgatun lan utawi ati wa ikutawi al kalbu mudgatun iku setemplik daging ayakit atulah min tegese setugel daging gumpalan daging bahasa ini ya ayakit atulah min tegese segumpal daging kodrumayum dobu pilbami iku sepukuran hingga barang yulum dobu kangden gayem kangden mama iya ma bil pami ing dalam cangkem seukuran sepulukan daging paling dasar gedene iku ukurannya si kepuluk bahasa kita si kepuluk denglang de gedene paling semono iku daging lakin tetapi negatif atulah min wa in saburat bi surati ala sanajan citil bahasa kena citil ala sanajan citil apa citil itu cilik bener beneran itu citil
Wahin sokurot alai senajan cintil ingat kita terlambi tiga. Iya, ayo kesini paluran Sunda pokoknya mah bingung-bingung. Mikirannya bahasa si Oji. Senajan cilik kita kita tulangin di surat dalam surat agumat mengkagede kita kita tulangin. Birut bati ing dalam martabate alati ida soluha soluha bingasa irul jasad waida pasada pasada bingasa irul jasad kuh iku arane a anti kang tekala ida soluha bagus ida tetkala bagus jika yang mudgo aibil iman tegese kelawan keimanan wal ilmi lan diisi kelawan ilmu wal irfan lan kelawan kemakrifatan ing Allah wawa hale utalan utawi tiga dia lapan soluhan solahat solahat dipatil lan kelawan patar lan wadomihalan domai lan bisa dibaca soluhat bisa dibaca solahat cuman jika sing pasih lansi masuk lalu dibaca kremen jika walfakulan utawi dibaca patah inget-inget tuh yin aksoho iku kang pasih wasyarulan iku kang luih masyur solahat mantar iga patut dia kelawan mudgoh aibil mudgoti kelawan iki mudgoh segumpal daging sa'irul jasad apak sekuwa behek jasad bil akmali kelawan perbuatan nih wal akwali lan tingkahe sebaliknya iga waida pasada lan tetkala rusak iga yakin iya mudgoh bil juhudi kelawan sebab angas orang nerima nasihat agama angasar wal kukron lan ketakbiran tertutup saking kebenaran kukron wawalan mutainia lakad basadat dipatisin kelawan dipatakan sin lan didoma kenesine iku tetap kelawan patasin wal batulan utawi dibaca fatah absohu ikut lui paseh lan ikut lui masyur pasadah hingga mangga rusak bia kerawan mudgoh apa sa'irul jasad setabeh jasad tergantung hati bener lan orane dohir tergantung bener orane hati hati bil kujuri kelawan lajut wal isian lan maksiat wa min sama lan saking kanak-kanak kanak-kanak wa min sama buh au hina jadi apa nih albi albiya bisa mampu bisa mampu au hina lan saking kanak-kanak gawe dapat adat kuduaken hingga isyarah ning panggonan ado ila den ucapakna kelapan innal qalba kal malik wal jasad wal aqad kar ra'iya setuhune ati iku diibaratkan kaya raja wal jasad dan setuhune jasad wal akdok lan anggota badan karrohiyah iku kaya rakyat apa kaya menteri karrohiyah iku kaya menteri ini walang syakalan orang nanang-nang anarrohiyata apa setune rohiyah taslahu iku bisa tasluhu tasluhu iku bisa patut igaya ro'iyan bisirah bisolahil malik
kenalan bagusnya raja watak suduk lan bakal joret ya ro'iyah dipasadihi kelawan joreni malik wa idun dan kelawan maning wa utari iya al-qolba kal ardi ikuti ibaratakan kaya bumi wa harokatul jasad lan utawi usik ke jasad karena bak iku kaya pira-pira cecukulan wal baladu tayyib lan utawi negara kang subur gris lan utawi negara kang bagus makmur yang rujo nabatu iku bakal pada metu apa cecukulanane atawa apa pertanianane baladu tayyib biibni rabbihi kelawan izin pangerane baladu tayyib waladzi khabuza iga la liga utawi kang negara khabis kang jorek utawi negara kang jorek layak rujuk iku ora bakal metu iku ora bakal metu igaya alladzi khabis illa naqdan angin kelawan naqdan apa naqdan wa'idhan dan kelamani huwa iga utawi ya kolbu al-ainu iku iga kaya ibarat mata iga ikulir ibarat mata ibarat mata iga wajasadan iku ibarat ain ain di rumah tangannya apa sumber wal jasadu lan utawi jasad kazar ini ku kaya ketanduran in azab makul ain azza kazarahu lamun adem apa iga banyune sumber maka adem subur apa tetanduran ini wa inma lahak malihak malahak wa inma lahak lan lamun asin ya ma'ul ain bahasa kita mah dikimerin ya apa mengandung apa anak kan banyak sih di sekolah ini tetanduran itu duduk kala subur kala kala apa kala bahasa ini kena meyingking kalah ikatan pada rentak pada iki pada godongnya rintik wain malahat dan lamun asin ike ma'ul ain malahat mangka asin ya ma'ul main ma'ul ma'ya ma'ul ain wala masa ala Umar bin Abdul Aziz rojulan dan senang-senang sana konisa pa Umar bin Abdul Aziz rojulan in si jiwong kanan min ra'iyati saking rakyat si rojulan kaipa halu amirikum iku kepremen utawi tingkah raja sila pakola dawuh ya rojulan dawuh kwe Umar ing 8 ya amirul mu'minin hei raja nek wong mu'min ida tobatil ain adabatil anhar tetkala ida tobat bagus al ainu apa sumber mangka bagus mangka adem apa pira-pira kali waida kanal amrulan tetkala anan al amrul apa perkara padalik ibu kaya mengkana mengkono tobatil ain fashtagil mangka ketumpul sirah bi islahihi kelawan ngebenerini ati atawa bi islahihi kelawan renovasine ati namun iki apa ngedandani hape apa istilah servis juga bi islahihi kelawan nyerpise kolbi ay alkolbi tegese nyerpis kolbi
karena kalau kulir ibarat sinyal lamun ape laka sinyal atu laka peda lamun ati laka sinyal atu jodoh lintas loha di jawari buka terpenyenta patut dikelawan sebab kolam jawari buka dikelawan pelawan-pelawan sebab istigol istigol diislahi konon deh jawari buka jawari buka apa anggota-anggota sira al-gohirokam dohir wassalamu yakunu bimulazanatil muraqabatiku pengen bagus hati lan utawi nyerpi sehata ngebagus sama nenek kolam yakunu ikuana ikaya sholah bimulazanatil muraqabatiku kelawan tetapi muraqabah ngintip-ngintip kekuasaan Allah bayalah nutai merokobah istihdari kalbi ma'Allah iku ngadirakan hati ma'Allah bersama Allah Ta'ala wa insirapul himami ilaih la nerima megose nejak tujuan ilaihi maring Allah cita-cita ilaih maring Allah wa barakatuhum lantahullah al-bagian ulama yang dapat salahul qalbi fi khamsati asyia'a jere sebagian ulama maika utawi nyerpi se'ati iku dalam ing dalam lima perkara siji kasratul ju' ngakehaken ngelih waduh lah kasih kuat ya masih ini bang wa qira'atul qur'an oh bukan anak giga maca qur'an yo salah satu nebe apa-apa, bukan orang kuat, pengen mengkabe selimani wakiro'atul Qur'an dan maca Qur'an kita dapuril makna kelawan ngerti ning maknane watakarruh bilbuka indah sahuri dan DPDP kelawan nangis hingga dalam nelikannya waktu sahur wassolat billailan sholat ing dalam tengah wengi wa mujalasati sholihin lan lungguh bareng lan ulama sholat sholihin ya munasabah iga anai ganing iga ning lagune topik kan apa ya siapa opik ya dulu topik opik ning lagune opika tombo ati iku lima perkorone ending kananono bangabandum la ya abadum sebab sebagian ulama min baril basit saking barang basit pakulang angkadawi ya abadum da'um ing lapat da'wet ing lapat da'waku kol bika khomsun inda kos watihi padum alai hatta puz bil khairi wa dhukri khila ubat nin wa kiyat wa qur'anin tagab burihi kadak tadar ra'a bakin sa'ata sahuri kadaki wa antuja
lisa ahlal khairi wal khobari titik berat mustaqilun pahilun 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 dawa antara wong bodoh antara kita dan ulang
dan argenta lelungguan sira argenta saling lelungguan sira ahlal khair in ahli khair wal khobari lan ahli waspada tegese ahli mangsi tegese ahli ilmu wajadana nampai sapa sebagian ulama kasya aku khoro ikhra perkara kang ukhoro kuwane wanadong tua dan wanadong akan isun ing asya ukhoro minal basit saking bar basit bitolik lawan pangan dikane isun ing lapande ahlul halale wa sumto ozlatin wa kada tarkun li khaw dindi malin nasi min sairin sairin wes digana sairin segala iga ini kayaknya istilah sairin itu uang sing perbuatanane sairin apa sairin ah sairin itu apa ah uang ketelimbang ya ah sairin apa sih kilo pada ini kan tim sairin tuh uang ketelimbang boleh ya sairin mah ya sairin ini gak uang kacau uang kacau sairin itu uang kan kacau kacau belalau mana belalau kacau belal nah itu sairin oke ripang ripang sairin itu istilah di dia doang sih kan nama bahasa Jawa naam tuh kan dasar sairin sairin itu apa dia makan kacau tadi tadi kuntil arah jalanan namun diistilahkan sih ke kayu aku ya ke angin nanti kidul ngaler ke angin nanti kaler ngidul ke wetan bulon ke bulon nge ngetan ngan aklul alane mangan sing halal nambani ati wason ton zlatin lan diam wa uzlatin lan ujlah kada kaya mengkono ujlah tarkun iku ninggal li khaudin kedue ngoyor bima nasi kelawan barang kang tetap kedua manusia min sairin saking sairin lumaku itu siapa? ngoyor apa? niti duene uang sini dewek sini itu untungnya uang sing apa? Uang sing nandur pari dewek sing nguji hasil dasar sairin ikuarin sairin bener itu sairin emang bener ya persalah berarti sairin saksi wadah ini tuh ibasa sairin tuh ningkene doang terus gitu ningkene doang dasar sairin beran melata itu mau lebih cetus wokene penggambangan nyetusakan bahasa sairin itu yang mau kan ya nandul pari orang pengen ngitung hasil ya si alu kama derek megawe orang meniro ngitung-ngitung hasil tiga gajian per bulan botak-botak sih ya. Apa ini? Al-Qawlu bima sayuqulub qalbi utawi iki iku
membahas ing dalam pirang-pirang maksiat hati. Waduh, iya rizki mawas pokoknya mahatam wakil budia pada jadi wali kabeh. Ya, bener ya? Jadi wal? Wali. Ada sih wali ngewali. Ada sih kan tunggal. Iya, wali. Wali. Dulu wali-wali. Jadi wali ya. Siga, awas nong, tenang pokoknya mah laki ni kual, wali pasti. Namun kawin, Teyus, jadi KB Teyus, ya, jadi KB, aje nunggu pondo maning, biasanya embung embung iki KB, tapi embung gue anak. Biasa nih tubuh kondom sepak benar peranti apa aja supaya aja nyembur supaya aja dan di pada baik juga engkau wis dadi etios menira ya wis dadi sesemi sihir orang terlupa pada 16 mereka lah sudah. Mereka lontar di kabin, berapa apa di kabin kak? Ya, si diri orang itu jelas, jadi selama lagi. Itu yang penting, mak. Yang penting, mak, menirok. Wish gue si di, mbe, kesilahkan. Aja kima, mbe, kekak. Ujaran-ujaran di kabin. Apa? Apa tujuan kami ini? Hah? Iya. Ini bakal orang sanggup. Durung siap dua anak aja wakak kahwin harus mah pelintingan jika oh alasan ini iku ya gak daripada jina daripada jina al-hizalul maghuratu ikanjek lengiga utai pilang-pilang perkara tanggen tutur tata di tarjamah indalam sore-sore iki terjemah dakhilatun iku manjin tatal kismisani indalam sore-sore bagian tangkaping doa la dua kamu teriak kismisani iki tinakul masih ku ngadoi pirang-pirang maksiat di anak karena satu lima asih tohirotun iku kang tohir wabatinatun dan iku kang batin panmat buratuna albatinaman kutekang dan tuturuna indalam kene-kene kaul bima asil kolbi atau yang dalam kene-kene panggunan al-baltina tu ikut membahas batin iklam ruan siraan nasipat al-madmu mata fil kolbi kasirotun waruan siraika mamang santri ting setune kira-kira sifat kanden cacit fil kolbi ing dalam kolbi kasirotun ikut kan akem, bahasa kena apa? Akem. Muaya. Ya. Kasiratun ibu kang mui. Naya mana bahasa saya? Mana? Maya. Singlaka. Ada bahasa kena doang. Ngedeket kan? Ini pada kan ngedeket. Apa? Ngebuaden. Muabaden. Anak maning baik, lah ampun nih guys, kaya yang bangun itu kaya bahasa, walaupun orang ngerti, mukung-mukung dirapat, kasih ratun eko ngembuat bahasa apa, ika mangkabro niko, wes menang ika, pokoknya mah pada mukungan gelati komus. Lianna insana ijtama'a alaih arba'an tuan wa'in karena satu ne insan manusia ijtama'i kunerimakum kulikam dengan kasih insan arba'an tuan wa'in apa? Pokot kira-kira warna pokot apa-apa minal awsopi saking kira-kira sifat mayalan putri awsop iku bangsa sabaknya sabungiyah, aja sabungiyah, sabungiyah. Iku siji bangsa sabungiyah. Walbaha walbahimiyah, lantapindo bangsa bahimiyah.
wa syaitonia lan kaping telu bangsa syaitonia, wa robbania lan kaping papat bangsa robbania. Kabeh iki nggone penyakit. Ya kabeh ku sifat niku wong mikro ati niku. Mune ra pertama subuh iki analaka wanten. Analaka ni manusia. Kayak sifat sato singa, ana. Lamun kedungan panganan analaka. Ketika orang kedungan panganan atau ketika antrianane digeser-geser, timbul ora sifat sato galake. Analaka. Makane manusia iku jere kita mas laqad khalaqnal insana fi ahsani sempurna. Dadi sato galak bisa berubah dadi singa bisa. Iya, dadi setan pun bisa. Dadi sing ilok iki bae, sing ilok bebadok bae apa? Uripe. Kebo nggak bisa nyeruduk, bebadong dong tapi menjiri. Menjiri tapi uripe bebadong, be turuk, be apa? Artinya kebo, kebo ayam apa? Bebek, tuh ya kebo ayam sapi, brono bes. Analaka, anak uang itu pengen enggak bebadong kegayem. Wa qul dalik majmu'un fil qalbi kebaca lan utawi sakabehe mengkono-mengkono sing popok awas bukan kecopot lan utawi jasata mengkono-mengkono ausop majmu'un iku kang den kumpulaken fil qalbi ing dalem atini raiga mimin awas ya mimin ih cakep. Cakep mimin mah, arane kuwi cakep. Ngomong-ngomong iki. Eh, Rival. Wah, asli banget. Rival malah langsung kaget lho nama mimin. Dan kesempatan nih. Ada kesempatan nih. Iya, Rival. Iya, indah ya, aran mimin indah ya. Mimin. Kau menggoda, kau menggoda. Manuk aras. Mimin, kau selalu menggoda si, si ini, si ini apa si ini? Nah, si ini apa si ini? Sehingga imanku, payah ditami umangka nerima. Kumpul fil insan ing dalem manusia ning sini min kumpul ning sini min nika ikirun apa bedul bakal pun lan apa cemerak terus sampai teman nih wa syaiton lan apa setan wa hakim lan apa hakim masya Allah ya ya. Cantik-cantik juga orang wanita beh kabeh seluruh manusia itu terkumpul anak bedul anak apa serigala berbulu domba ya anak sesalat setan anak sok orang benar sok menghakimi sendiri sok menjadi Tuhan. Woi, waas. Palingkir mangka utahi bedul. Tandes amat iki, bedul. Wai kota wiya pinggir asyahwatu iku syahwat sira. Wal qalbun utawi asu. Cemerak. Anjing. Berbulu domba. Wai kota wiya kalbu al-ghadabu iku pemarah dia mau ngegukuk wah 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 syaitan
Woi, si Alimu nih. Si Ali anakmu nih nih, Pak. Pas bener. Menang ya, guys. Menang, bacaan aja turun, jajang guys. Kau ditambahi. Anggap deh, kakak lagi nyanyi ya. Tega sih, Rama. Nganggap kakak lagi nyanyi. Terus kan, enak kan nih. Wah, setan. Jadi sesalan setan. Nah, sesalan. Nah, ya kita lu. Biasa, memang lu. Kita kayaknya mantuk banget. Kuiga orang lingsir-lingsir dia sesalan setan. Yang hijau ibu ngebangkitakan ia sesalat setan sahwat al hingir ing sahwat bedul wabayda sabuki lan bendune satu kalam wal hakim lan utawi hakim jaksa sok memegang kebenaran aladhi huwa tangguh taliyah hakim misalul aklit iku umpamane akal makmurun kangen perintah di ayah dan ba'a kaidah syekot lawan arpien taida nolak igaya si hakim kaidah syekton inti budaya sesalan juri patungan kelingkir mangka utawi taate bedul asawata ing setan di sawata ing syahwat yasduru minha iku timbul minha saking to'at hingir sifatul waqoha apa sifat waqoha ingat waqoha sifat ora duwe keisi ya. Lamun wis timbul iku kota sifat kepengen. I munira isin iku laka. Isin ning tetangga laka. Isin ning wong tua laka. Isin ning guru laka. Isin ning masyarakat laka. Demi apa? Demi mengejar apa yang aku inginkan adalah mimin. Arep sing apa belakang dibandingin dengan mimin ya tok sayang ini aku asoy ya asoy asoy jadi mimin siapa kas di rumah mimin ya kan ini aku wal khobas lan gila ala watagdir lan mubazir watakir lan takir waria lan ria wal hatta lan apa wal hatta lan hatta apa hatta itu penyakit-penyakit hati boleh dilatih paham wal mujana wal mujana kan mujana mujana agak punya nama, bukan paredon mang mas agem, wal majana, wal ais, wal kiras, wal kirsi, mak gembul oblogi, mak gembul, wal jash, wal jasu rakus, wal apa, milk, wal bil, wal kasar, wal hekot, wal hikan. Wasyamatah marah-marah wakil rihak lan sedianik kabe dah timbulnya agak amat anak buah gondrong itu dah itu gara-gara sing bedul ya Masya Allah wa ta'atu kalbi al-bodoh wa ta'atu kalbi lan utawi nuturaken kalbi anjing al-godob iku pengarah al-godob iku pengarahku anjing wis metu anjing doang
Munasabah jing itu mah Jawa Barat mah, ya bagian di kibe, bagian apa? Bagian si Bogor semua naka sampai nih apa Cianjur, anjing dong. Di samping muar nak di MBA lah Garut. Yang tak siru minati bener emang kan si marah itu anjing dah. Milu gede ke memek. Bukan batu kan halus halus eh. Halus halus. Benar benar. Bebek. Di Taman Hamid bebek. Sampurang, sampurai kima bener kiam ya. Tengok lagi ngobong ga, CS main dan pula. Saya kira santri pula, dong ini santri, mana sih? Sampai kemuyu kata, berbagi, berbagi, berbagi ada kemuyu, enggak yang tak siluk itu. Eko nggak apa yang hasil Eko ingin nyebarakan minha saking penyakit bodoh minha saking tong ati kalbin ilal kalbi maring ati yang hasil kuk ngerembes ninggiro ati sifatul duhur apa sifat duhur wa sifat bida'ah ngomong ala wal bida'ah apa bida'ah ngomong iga bidah ngegedekatan awak dewe bidah itu was salap penyakit dari salap itu wal was salap lan muji diri dewe wal is isyatoh wal takabur wal ujub wal istihja wal istighfa wal istighfa wal takdiril huluk wal iradati syari wes wasakwati dolm dulmi wa ghairihi wa ghairu hak dan yang kabe wes wato atu syetan lagu tali tangatening setan awas ke ditoati syahwat kelawan toat ning syahwat lan pemarah mau kan si roro ke dikuasani dengan set pertama memang munculnya sifat cemerah lembut ko cemerlang betul iku engko disuiti dengan setan jadi setan mana makanya yang pertama kami ya kudu ngilangkan sifat betul sifat setan mbek ganti wei ngendi jadi setan tetali kita nelaka at menggoda ega siripal hei mantap ripal calon wali dilawan wali turu bae wali turu bae ya di kota iya turu bae yang biasa nih ada di kekenwaan daripada si tangi nginteni si di tuwong gitu ya di banyak masih mending di gawat turu orang masih ya tapi gue sekali tangi is pokoknya is pokoknya benang-benang disuruh mukakan benang ngomong ngaji mau lihat jalan bae sing sabar be. Alai gande ya sulumina sifatul makru iku hasil minah saking to'at ning syaitan apa sifat makru niku wal khida pada baik makruh wal khailah niku daya wa du'a la iga du'a wa du'a iga ngajak nipu wal jar'ah wa talwis nyeliru kata wa tadrib wal ghosh wal khulas wal khuna wa amsalihah dan sebagainya kabeh wis kudu dilatih ku paham iku penyakit-penyakit ning jero ati walau muharu ajami lan lamun iga walau qahrul jami kata siasat sifat terobaninya ya lan iga lamun tah kohar merkosa iya siwo lamun tah merkosa
Merkosa itu artinya apa? Dipaksa supaya ada timbul sifat-sifat toksik terluka. Paham orang? Karena diperkosa, ditarik orang belendang. Iya, orang perkosa itu kan namanya diperkaos. Orang belendang itu dipaksa, dibebeteng. Maksudnya kan nafsu sing terluka. Subuhnya godobia, terus setoni. Setoninya itu lebih ada bahimia, bahimia setoni, setoninya diperkosa di kita arjame ing sakabehe tata siasati sifat robania ing dalam besar besar nyiasati molitiki sifat kang bangsa robania lastakorot mangkayak tiiga tetap pil kalbi ing dalam hati minas sifat robania. Saking kira-kira sifat kang bangsa ketuhanan iki sing konek bakal jadi makrifat al ilmu tetap apa manjing ilmu engkon ilmu manjing makanya mual bakal sirah oleh ilmu lamun belum bisa merkosa sifat sing terdurungan pamer paham ya sifat sing terdurung udah diperkosa dia dibeteng perkosa. Dan siapa kan? Ya dan dewek diperkosa. Wal hikmah tuh dan apa hikmah? Wal yakin dan apa ngeduini keyakinan sing kuat? Wal ihaqo bihaqo ikil asya wa makrifatil umur lan ngawruhi pira-pira perkara ala mahiya ingatase barangkang putri umur alihi iku tetap ingatase emma watoriko tadhir kalbi wa ma'lam bisawab.